Gatekno sira kabeh rikala jamane Nabi. Sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji gatekno sira kabeh rikala jamane Nabi. Sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji. Ngaji tansah dadi gegarane insani, wong mukmin senenge ngaji. Si keri cokot boyong, si keri cokot boyong, si keri cokot boyong, si keri di cokot boyong. Siro kape kono jamane Nabi. Sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji. Kono siro kape rikala jamane Nabi. Sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengake ngaji. Sing keri cokot boyo, sing keri cokot boyo, sing keri cokot boyo, sing keri cokot boyo. Oh, yeah.
Oh,